kon. Kapok kon. Iku pancingnya ayahnya lho mak kereane. Jarno kon dipenging lomba mancing karo Sugeng Pancet kae. Wis jarno lah mama, sapa ngerti engko bengi lomba mancing menang ayah. Jarno kakekmu wis 2 tahun lho omongane ngono ae tapi hasilnya nihil. Kalau koyo ngono mak, masih yo ayah nang ndukur, nang ngisor, kudu kancani terus. Iku lak omongane wong cetas rabi. Daripada ngurusi kereane ayah, mending mangan ae. Mangan apa ya enake? Wis melok aku ae. Aku sing masak pokoknya. Tak masakno sare mie isi 2 pedas Korea. Porsinya akeh gak ada warak. Iya, porsinya gede. Bumbu Koreanya sarang heyo. Pedasnya omo. Minyak dutiowo. Sari mie isi 2 pedas Korea. Enaknya 2 hebat.